Parat menungso sisik. Sapa kowe? Antarja. Antarja. Iya. Aja maju jen. Maju barep. Wah, sumbar kowe. Mbok delke apamu, Sinuwun kok duka mawantu-wantu. Kowe iki abdi kinasih, ngerti kok? Wah, nggih niku beda-bedaning penemu nggih. Kurang-kurang bejane nuwuhake bendu. Kok ngono sebabe? Nyuwun pangapunten. Geseh pemanggih. Sinuwun Prabu Sirang Trenggana kaliyan putranipun Raden Nilotaksaka. Sababe Raden Nilotaksaka gandrung kali Betari Sri. Lah kersane ajeng diwengku ning ramane boten pareng. Betari Sri kok aja diganggu gawe. Karepen lerem penggalihe ning negara Panjang Gribik kene. Iki negara sabrang negarane Bukta wis ayem tentrem, wis tumata becik. Jalaran diayomi dening Betari Sri lan Bathara Sadana. Dewaning pangan lan dewaning sandhat. Lho, ngono ya kok? Nggih. Ning lak luwih becik yen to pancen Betari Sri kuwi lenggah ae ning kene dadi putra mantune Kanjeng Sinuwun. Lah mengke riyen Nilotaksaka niku sinten? Betari Sri niku sinten? Ngaten lho. Sebab sedaya niku ngangge paugeran ora mung ngampyak awur-awur. Betari Sri niku widodari. Upamane enten sing mengku kudu sing mengku niku dewa. Dewa karo widodari, satriya karo putri, Endang karo Bambang, Raseksa karo Raseksi. Nek dalang karo penyanyi, ngono to kuwi. Ngono ya sak karepmu lho. Lah terus lagi niku wau. Nek Raden Nilotaksaka niku ajeng mengku Betari Sri lak jodoh tali mangsa. Jodoh tali mangsa nggih. Abot sanggane, ngoten lho. Alah, nek aku wong jejodohan iki ya rasa kakian perting sing rasa kakian etung. Nek aku kan. Nek kowe piye? Nek aku wong jejodohan iki pathokan ming loro. Apa? Seneng karo pareng. Omong kamu nek nyeleneh. Apa-apane kowe ora nganggo gegarane wong akrami ngono kae dudu bondo dudu rupa kesuwen.
Nah aku seneng pareng. Seneng sing nglakoni pareng sing di anak bar wis. Ayo, tunggu nganti jelimet to. Engko nek sing nglakoni mau ora dadi kok. Oh iya mulane kuwi. Nek beda karo aku. Upama bapake iki karo mboke entuk nek anake ora gelem aku tak colok tengi ngono. Ya. Rupamu ngono kanggo. Suwen-suwen men. Keparengipun ingkang sinuwun panjenengan sedaya kapuring ngreksa negari Panjang Gribik. Ya, Gok. Pancen ingsun bisa ngrasakake. Negara Panjang Gribik nadyan to negarane berkasaan. Ning ayem tentrem sayuk-sayek saeka praya rukun kok. Lha nggih. Niku sing dieman kali Kanjeng Sinuwun. Mulane Bathari Sri aja diwuhi-wuhi. Ngoten to? Oh iya. Yo. Yen to pancen ngono bareng-bareng direksa bebarengan. Ayo janji, tumandang gawe ngrapeti negara Panjang Gribik swami kula dherekaken Kanjeng Sinuwun. Bulu supas kura greges awan kowe Prahamuka. Kula wonten timbalan iki kadhawuh. Wonten timbalan iki kadhawuh. Wonten dawuh lho. Patih Tikus Jinada antuk perintah Gusti ingkang sinuwun supaya ngreksa katentreman negara Panjang Gribik iki. Inggih. Aku kowe iki bangsa ratune Ngama. Ning nyatane wis ora kurang pangan. Paribasan
Pangan negara Panjang Gribek kaya sinebar sak nggon-nggon pangan. Inggih. Sababe apa? Batari Siran Bathara Sadana mapan ana ing Panjang Gribek. Mula aja nganti diungkreh-ungkreh, kudu direksa katentremane. Aja nganti ana dom sumruping banyu. Kabeh para wadyabala ama dina iki ayo magri negara Panjang Gribek. Menawi tetelo mekaten ngestaken dawuh paduka monggo kula dherekaken sinuwun. Dampyak lakuning prajurit Nyolowadi. Prajurit saka ngendi? Sapa jenengmu? Genti tinakon prajurit saka ngendi? Wah, ladak lirih. Takon jeneng Semarut, genti takon parat. Yo. Prajurit Panjang Gribek. Kawulane Gustuku Prabu Serang Trenggana numbung silayur. Kowe takon kang dadi jenengku. Patih Prawara Kendra aranku. Kowe sapa? Takon murung aku satriya Sumala Bumi Raden Arya Setyaki. Setyaki. Singa Mulang Jaya, Nyolowadi rakum. Arcandi. Ora perlu takon. Sing tak karepake. Minggiro yang kepengin selamat nyawamu. Iblis. Wah, nantang perkara. Sing bondelke apamu? Yaki. Dedekmu mung sekilan. Awakmu kurwaking. Dhuwur-dhuwur aku, gedhe-gedhe aku. Ngrangsang masa tekan cangklaan. Lagi kena tak pitik tak gibeng ra kau dengkleh gunungmu cak.
Aja minggat ah. Woi. Wah. Woi. Yo. Woi. Wah. Menungso sisik. Sapa kowe? Antarja. Antarja. Iya. Aja maju jen. Maju barep. Wah, sumbar kowe. Mbok delke apamu,
ajale dhewe. Kaya yakin nipi Coco pang mawingo wingo Satrio bagus kelemar tak kapok ora pendeng mari maju menyang paprangan oh badan wah prayitna ngatat yen nganti kuwi cilik loro gedhe mati manemat bagusmu oh oi ya wah wah oh wedian wah wah oh wah weh
Yo. Ah. Tampanono pusakaku. Keris Yai Senggol Modot. Brodol wadukmu kowe. Yo. Mo, ya, yo, yo. Ya. Alah kok ya jero menik. Aduh. Ya, yo. Nyun pangestu Yang. Yang. Nyun pangestu Yang. Saged menang. Nek mboten menang nggih balen-balen nggih trima. Ya. Ndi mau lah. Kerismu mung sak godhong pari, ora bakal nedasi marang dadaku. Cobanan kaning ati. Yo. Yo. Yo, adik. Hei, udah. Yo, adik. Yo, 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 iya. Yo,